Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al Ibriz, Kiai Misbah Al Iklil. Aku es kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al Ibriz, maca ya karena kita butuh butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al Ibriz itu ditulis di pondok sini loh, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritani, kalau ora tau krungu menawa cerita iku, pancen ora bakat krungunan. Nak dhisik wong kecelok mubalek mubalighun anillah. Jadi keren apa? Saiki mubaligh mubalek kadang mubalek murada nafsi, nyampekno karepe dhewe. Lah mubalek kok pidatone aku ning kono, wah dihormati. Difasilitasi nak ning kene, iku nyampekno agamane pangeran apa karepe nafsune. Dadi lah ya nek ngono sing disampekno iku hukume pangeran apa karepe. Aku neng dinti ku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampekno hukume pangeran apa karepe dhewe? Iku mubalighun an hawa nafsi, ora mubalighun an hukmillah. Lah dhisik zamane ra dhisik iku anggere mubaligh, mubalighun ahkama wa mubalighun ayatillah, mubalighun al halal wal haram. Lha iku balagha anillah, lha iku keren apa? Nah, tapi saiki mboten, mubaligh iku ora mesti ngono. Ora mesti mbok akeh ya ora roh, pokoke ngono, bangsa ngono-ngono iku bangsa. Mulane Nabi ojo bahasane mubaligh nek saiki mergo napa? Peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makro lah. Makro itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makro itu fauqal haram. Mergo maknane makruh itu digetingi napa? Digetingi berarti maknane fauqal haram. Saiki makruh itu dunal haram. Ya, makruh itu dunal haram. Lah misalnya bahasa dhisik mbok bahasa saiki ya kacau. Dhisik iku nak cara sahabat mbok takoki. Pak sahabat hukume kafir piye? Makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh iku faqal haram, di atas haram. Mergo walakinna habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mun Kang, mun ngaji-ngaji Kang jaman mutu ngaji-ngaji. Kowe nak mutu berarti mikir wong liya, kowe penting ngaji paham. Ya tak terangno ya. Dhisik makruh iku maknane digedhingi. Nak digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak maknane ya kudu mbok maknani, ora oleh mbok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah aleh. Dadi nak maknani kudu tegas, wa karroha lan gething sapa Allah. Gethingno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kefasikan. Wajib ke maknani ngono iku wajib. Lah nek mbok maknani nganggo bahasa Arab, engko wong mikire makruh iku wis nganggo istilah fikih, fikih kekinian. Berarti ngene, wa karoha lan makruhna sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kufur. Lho iki kufur iku makruh. Terus pikirane makruh koyok rokok dunal haram. Kuwi celaka. Mulane ulama iku penting. Ulama lho ya ora mubaligh iku penting. Ben roh duduk perkara niku. Jadi mergo bahasa itu ngalami perubahan. Sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya sampai. Dulu orang bernama ustadz itu terhormat. Karena ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darojatil ustadziyah maknanya profesor. Nah kene ustadz itu TPQ. Jadi cara wong Mesir dolan ning Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho ustadz takokno wong sing kuliah ning Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al ustadz ad-doktor maknanya profesor. Doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya apa? Profesor, bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Lah ning Indonesia guru TPQ, TPA kabeh ku ustaz. Berarti semuanya profesor. Jadi bahasa itu nah, ya sudah harus ditanggali. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mangkel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh itu marah besar beliau. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan أكره bisa saja maksudnya itu haram. Karena ini mana وأكره كذا itu saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan, bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe, "Aku ra seneng iku." Ya parah kan, atau Rasulullah ngendikan, "Aku ra seneng iku," kan parah. Nah, dulu pernah ada periode makruh itu فوق الحرام. Sama dulu itu ada istilah mubalig itu adalah luar biasa karena بلغ عن الله، بلغ أحكام الله، بلغ مراد الله. Itu tentu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, بلغوا عني ولو آية. Tapi lama-lama sebagian mubalig itu menyampaikan مراد نفسه. Anak diundang ning Batam untuk sakmene iku nerangno hukumnya Pangeran, nerangno nafsune coba. Makanya semenjak era-era modern, Sayyid Abdullah Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdullah Al-Haddad, Qutbul Irsyad. كم من داع يدعي أنه داع إلى الله. Tapi hakikate يدعو إلى نفسه. كم من داع يدعي أنه يدعو إلى الله, tapi hakikate يدعو إلى نفسه. Banyak dai yang katanya dakwah إلى الله, tapi hakikatnya mendakwahkan dirinya sendiri. Mulane ngaji ngangge kitab cara kula harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab Itqon. Akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah, aku ora mbok buruhno kon maca ngono. Jadi kowe iku pemales, mau golek kamus, mau maknani dhewe, terus enak ngaji Gus Baha tompo mateng. Nah, kurang ajar ning kono iku. Jadi aku asline mbok buruhno ngono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine خادم العلم, apa? Buruhe ilmu. Tapi sing perlu mbok catet sok ben ning kiamat iku سيد القوم خادمهم. Sok ben ning kiamat tetep bose iku aku. Mergo apa? سيد القوم خادم. Sing dadi bos besar iku khodim. Nek kowe swarga dhisik, aku tak larak, yakin. Gak sopan. Selain itu ora mungkin. Karena kabeh ana aturane, napa? Ora kok perkara kula GR utawa ujub, mboten. Allah tetep nerangno hukum akhlak. Mesti sak donya misalnya Hamdani wis swarga dhisik, aku karek, mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah, wis gak bener iku tetep. Gak bener. Nah, kecuali wis ikhtiyari, ikhtiyari ku koyo Rasulullah kan masuk swarga pertama gak gelem mergo nyafaati um. Nah, iku bener, misalnya Hamda apa kula hak mlebu swarga sak dhuwure santi-santi Damaran. Mboten, Gusti, santai mawon. Bocah-bocah riyen sing ra roh dalane, lah iku gak apa-apa. Tapi kan iku ikhtiyari, apa? Ikhtiyari. Mun sing bocah-bocah mawon kan dereng roh napa? Dalane. Iku ikhtiyari. Tapi nak selonang-selonong ya tetep wajib dilarak iku, wajib. Kalau baleni malih ya. Jadi ngaji Quran tafsir ku angel, Kang. Maksudnya angel itu ya sebenarnya enggak angel ya. Tapi memang harus ada ilmunya, termasuk menanggali periode. Seorang lagi menanggali periode. Kalau enggak ditanggali, وكره mbok maknani makruh ya تقبل الله منا منكم. Coba maknani كره di situ. ولكن الله حبب إليكم الإيمان. Allah mencintakan kamu supaya terus وكره lan makruhna sapa Allah. Mbok maknani nganggo bahasa makruh. Mesti pikirane santri makruh sing ana ning fikih yaiku دون الحرام, di bawah haram, kaya rokok, turu bar maghrib, hukumnya napa? Makruh. Ayo kacau. Dadi kufur iku makruh. Orang nganti haram. Kacau gak kira-kira? Kacau. Mulane cara kula sampean ra ngorek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapat iku padha karo pesen satu tiket neraka. من قال في القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang ngomong Quran nganggo pendapat iku pesen tiket sitok ning neraka. Lan cara kula mau nang ngandel kula. Nek wis wani mulang tafsir, mulang nganggo kitab ae. Berarti ke mau maca pendapat Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapat gurune, gurune, gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong kowe iku ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nasnisnos terus seminar tafsir tanpa kitab. Yo iku kowe ngomong pendapat, tentang pendapatnya Pangeran. Menurut saya. Menurut saya mbahmu iki Quran kok menurut saya. Bocah kok ora karu-karuan. Piye syariat kok menurut. Bocah kok kudu diislamno, bocah kok. Mulai mulange ku Quran mbek hadis iku ora sakral kan, Quran mbek hadis terus muni menurut. Piye? Ya ngono iku yo mustamike kadang mantuk-mantuk piye? Iku rodok kabeh, yakin. Aku ora muni rodok ana terusane, aku muni mau rodok tok. Engko nak mbok riwayatno cara Gus rodok gedeng, aku ora tau muni ngono, mau muni rodok. Enggak boleh seperti itu. Kita harus terlatih sanad. Mulane kula mulang tafsir ku pede, bukan karena sombong, bukan, menghormati Mbah Mun. Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khobir, Khulasatut Taqrir, banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika, nyuwun sewu, tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya, terus kula nekuni tafsir yo ono pantes sih. Mulai ra pantes aku di murid Hamdani itu mulai masalah ya. Ya kiai ini ahli tafsir, muridnya mau mabadi kan kadang. Lah itu kemungkinannya ya loro. Kemungkinan itu kenemenen utawa tawaduk. Wah, iku ya nak tawaduk ya wali, maksudnya ya wali. Jadi kena ana muridku kok maca mabadi pesolatan iku tawaduk, napa? Tawaduk iku wali. Napa? Wali. Ya maksa husnudzon kudu dipaksa, dilatih. Husnudzon kok terus tak telitine, Gus, ya tajasus dosa, tajasus iku dosa. Pokoke tawaduk. Lho kula nganti sakniki kula mucal Sulam Taufik, nganti sakniki mulai kula ngiyai nganti sakniki maca Sulam Taufik. Angger khatam kula baleni khatam. Karena wong kudu ana tawaduk. Lah wong kiai sak kowe ora maca Sulam Taufik, aku lho cek maca Sulam Taufik. Kowe kok maca Muin, waduh. Akeh mau kufe yakin. Maca sediluk-sediluk kok mauquf. Bener domire mau hari pertama tok. Mergo disinaoni, bar iku wis domire ora karu-karuan. Cuma muridnya goblok dadi ora salah ya. Jajal sing ngrungokno padha ngalime ora. Piye domir ora karu-karuan. Jadi kalau baleni malik ya. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah, dulu istilah mubalig itu sakral karena balighu anni walau ayah. Dulu seorang mubalig itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubalig itu sebagian ya, sebagian besar bu oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karepe dhewe. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian di mesti nyindir panitia sing saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi? Aku ora ngukumi lho, kowe sing jawab. Itu zaman Sayyid Abdul Haddad mun sering duka, kam min da'in yadda'i annahu da'i ila Allah, tapi hakikatnya da'a ila nafsi karena yang dipikir hawa nafsunya. Lah saiki setengah-tengah ya niru Mbah Mun, niru wong soleh-soleh. Saalime Mbah Mun nak mulang nganggo kitab. Paling ndak kayak kula ngeten iki kan kowe jek eling, ini kitab karangannya Said Muhammad. Said Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqan, kesimpulan dari kitab Itqan yang ngarang abah saya Said Muhammad Jafari, ndak karangan saya, karangannya abah saya Said Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Said Abbas ketika masih Zubdatul Itqan. Terus era Said Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asasiyah. Terus beliau cerita sanadnya. Di kitab ini beliau cerita sanadnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanadnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa. Kan jelas versi beliau. Tapi nak kowe tanpa kitab, ini mau. Wong mulangi Quran kok menurut saya itu piye jadi bayang. Kowe apa ngaji Quran apa ngaji menurut saya? Ini yo ora mikir, nek ora diomong tok ini ora mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodoh tersinggung mbok ora karepmu, wis pokoke iki mbok qulil haqqa walau kana murran ya ora ros, pokoke ngono aturane. Jogeman kena muni tafsir menurut. Ya, karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja lah termasuk mufasir modern sekalipun, asal beliau kredibel dipakai ulama kita, kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita mah. Pakai Sayyid Abbas tentu ya kita pakai, Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al Ibriz, Kiai Misbah Al Iklil. Aku wis kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al Ibriz, maca ya karena kita butuh, butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al Ibriz itu ditulis di pondok sini loh, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritani, kalau ora tau krungu menawa cerita iku, pancen ora bakat krungunan. Al Ibriz itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerjasamanya sama Menara Kudus. Lah KTP rak mondok rene sapa? Mbah Nawawi. Mbah Nawawi Jogja. Mbah Nawawi riyen ngajine teng mriki pas apa. Jadi di antara KTP Mbah Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di teng mriki, teng Damaran. Sing cerita kula nggih Mbah Pas zaman Sugeng, Mbah Pas cerita dhisik Kang Nawawi pun ning kene iku pas sampai nulis napa? Ibriz ini mboten enten komputer. Terus di sini banyak termasuk pesolatan dulu Raden Asnawi nulis ya sebagian di sini. Jadi mulane kula niku diutus Mbah Pah ngaji teng mriki seneng. Riyen niku pondok mriki niku dienggo ngaji wong sepuh-sepuh. Terus kula dipeksa Mbah Pah, ya ana hikmahe dipeksa. Cara sing meksa Hamdani Ali serang ra gelem. Urung meksa wis dosa. Lha wong kiai kok diatur, sing ngatur ora ya dosa. Pokoke anggere gak luwih tuwa iku dosa. Mulane kula umumno ning ndi anggere gak pernah tuwa aja ngundang aku. Ora oleh cara hukum adab, ora oleh. Cara hukum adab jajal wong bodho ngatur wong alim hukum piye? Jawab ya. Jawab ya kira-kira. Haram apa halal? Jadi wis tak maklumat to, angger gak pernah sepuh iku. Mulane nek kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nek iya kowe suul adab. Wis pokoke keliru. Tapi sing ngutus Mbah Pah, bapak nu pernah mbah mbek kula. Ini mau cerita, kula cerita, terus sanad itu harus dijaga. Napa sanad itu harus. Ketika Ki Bisri iso maknani Ibriz iku sanate iku duwe guru sing sekaligus mertuane jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Zubair, Mbah Zubair wabe Mbah Mun. Intinya enggak lain dari Sarang, mau manggone ning Rembang, tapi hakikate tiyang napa? Sarang, Mbah Khalil Harun. Lah Mbah Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga Sarang. Keluarga Sarang hakikate ya ora Sarang, tapi Mekah. Mergo mbahe Mbah Mun jenenge Ahmad Su'aib iku ngaji mbek Sayyid Umar Sato, iku kakake Abi Bakar Sato. Dadi ilmu sing digawa hakikate ya hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas, sanadnya napa? Jelas. Kata Mbak Rawani dengan makhraj seperti itu hakikatnya Mbah Munawir. Mbah Munawir hakikatnya guru-gurune saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini harus kita jaga. Lah saiki usum, wong Quran kok ditafsiri menurut saya. Matekno wong. Amit amit tenan. Sing amit temene sing ngrungokno iku muntak manduk. Lho mergo termasuk penceramah semangat itu gara-gara sampean muntak manduk. Jadi sampean berkontribusi. Wis ngono kowe ngundang pisan. Ayo jajal. Nganti wong-wong do mlete kok gara-gara mbok undang ya terus sebab. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nak ra mbok undang, gara-gara mbok undang ngomong. Kowe melok dosa terus. Nek gak diwamuk ini ora ngaku. Ya tapi kowe terus dendam ya ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik timbang dendam. Aku lah ya nyepuro, nek bar ya wis tak sepuro. Tapi nek dibaleni tak ada ngamuk timbang tak lapor Pangeran kemanten donga aku malah repot. Kalau nak gelo mbek wong atok ngamuk. Nak ngamuk itu kan kula ora mesti mandi. Tapi sekali kula gelo mbek Pangeran nganggo kapasitasku sebagai wong sing nggo Quran kula salat, wah bahaya. Kemanten maksudnya dadi. Mulane aja geman tukaran mbek wong parek Pangeran atau mbek Hamdani maksudna ora mandi bahaya. Pokoke tukaran mbek wong sing dongane mandi iku bahaya. Tapi muga-muga ora pati gelem donga, nek donga maksudna maksudnya ora pati ya wis. Tapi kalau mau mengingatkan, mbok yo yang jelas, wong jenenge Quran ku kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukume Allah. Lah kita ndak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah ndak bisa diduga duga. Makanya Nabi ancamannya man qala fil Quran bi ra'yi, sebagian riwayat fa asoba. Nabi itu pernah dawuh fa asoba. Kalaupun benar itu tetap falyatabawa maq'adahu. Itu kalaupun benar, apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang fa'asoba, tapi sebagian riwayat itu fa'asoba. Kalaupun benar, itu masih falyatabawa. Lah, maknane Quran ora angel piye? Sampeyan pikir misalnya Fatihah ya paling terkenal. Tak warai ya. Mergo potensi salah. Apa wis tas, apa wis salah, ora potensi, pancen wis salah. Fatihah rak surat paling populer. Iku nak maknani. Iku kudu ngene, wajib ngene, ora kok mungkin ini, wajib ngene. Jadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, rungokno, Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, bayangno. Bayangno ora tenanan, kok nak kowe muni tenanan kok kowe bayangno Allah di jihah malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu Pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Jadi ketemunya mesti, tapi ora oleh muni mesti ketemu. Iku bang memastikan nak Nabi ku Rasulullah. Paham ya? Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno Allah يحل في مكان, karena Allah bertempat. Ya jadi wong alim ku ya angel, dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah, dadi wong bodoh kan enak. Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngerasa dosa, santai wae. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah لا يحل في مكان, Allah ndak nempat. Berhubung orang alim ya ora kepikiran. Dadi mulane orang alim ya baru kamu ora kepikiran. Tapi nek wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi بلا كيف ولا انحصار. Wah, mesti ditambahi kono. Tapi aja mbok bayangno. Mergo kuwatir engko ana jargon Allah bertempat. Mulane wong alim nak nerangno mesti langsung dobel. Nabi ketemu Allah tapi بلا كيف ولا انحصار. Mergo Allah iku لا يتكيف, gak iso di bayangno, mergo Allah ليس كمثله شيء. Wis dong ya. Ketika Allah ketemu Nabi, ku kira-kira pas ngekei wahyu, pas Allah ngekei wahyu kira-kira kalimatnya piye? Mesti Allah marahi ngene, قل يا محمد بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi kalimat itu kalimatnya Allah. Tak baleni ya, kalimat itu kalimatnya Allah, tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi. Tapi ya kalimatnya Allah. Rungokno ya. Nah, gak ngono ya salah. Lah, kok ora salah piye? Misale Allah ngendikane Kanjeng Nabi إياك نعبد, berarti Allah sing nyembah. Maknane إياك نعبد iku bocah kok diwarai ra paham-paham. Paham ya? Mulane aku wedi mek kowe iku paham ta ora, bocah. Lho, ngaji iki ngilangi goblok tenan. Wis, sampean ora perlu hormat aku, hormat ilmuku wis. Aku ora perlu hormat. Kula nganti saiki biasa ngebis. Njen kula latih awakku. Kula sering ngondo ning anak bojoku. Aku nganti tuwa biasa urip dhewean. Kula nganti saiki biasa ngedusi anakku. Sakniki anak kula tak ajak kabeh teng mriki. Yo biasa tak dusi. Kula bayangno uripku dhewean. Ilmuku tak ikhlasno ning Pangeran. Dadi aku urip ora kudu mulya. Anakku tak dusi dhewe, tak rumat dhewe biasa. Anakku mandiri. Ben ora kulino urip mulya terus dilayani hamdani, oh, sapa wis ra jelas. Terus kula wis terus disowani wong diluk wis ribet, ngono wis ribet. Pokoke mulang wis mulang wae wis. Tapi nak Allah nakdir mulya, pancen adate Allah ning wong sing gawa ilmune Pangeran iku guling-gilingan. Tapi coba imani guling-gilingan. Misalnya aku ora mulya ya ora pantes. Monggo ilmune Pangeran kok gak mulya. Tapi nak mulyane tak nikmati, kula kuwatir ganggu ikhlas. Jadi wong alim itu bertarung, bertarung dengan dirinya sendiri. Ya ana sing lulus, ana sing ora, macam-macam. Jadi karena Allah itu ngendikan ning Nabi marai, tak ulang lagi, marai. Mulane قل يا محمد إياك نعبد. Terus Nabi baleni إياك نعبد. Ya pancen dawuhe Pangeran, tapi marahno ning Kanjeng Nabi, eh قل يا محمد إياك نعبد. Katakan Muhammad إياك نعبد. Terus Nabi baleni إياك نعبد. Lah, nak kawitane Allah ngendikan ngono ning Kanjeng Nabi maknane terus piye jajal? Kacau gak kira-kira? Kacau. Dong ya. Mulane kabeh mufassir ngendikan ويقدر قبل قوله إياك نعبد قولوا utawa قل. Sebelum إياك نعبد ditakdirkan lafat قل utawa قولوا kalau kita semua ya. He cung, kabeh umat Muhammad munio إياك نعبد. Mergo nak langsung kalamu wah berarti Allah ngendikan iku ning Kanjeng Nabi إياك نعبد. Ra yo iskal, Allah kok nyembah. Dong ya. Lha iku nak ora nganggo sanad ku ya ora iso. Wong aku yakin Romi sebagian ya jok ngaji iki. Lho, dong aku ya. Senajan to aku ya husnudzon, kabeh wis roh, cuma lali saiki eling meneh. Tapi husnudzon niku ya maksa lho. Delok potongan ngene iki husnudzon niku kok maksa. Tapi maksalah barang apik, husnudzon nak barang apik. Tak lakoni wae kula husnudzon. Tak niati kita تجديد العلم. Jadi ora إعطاء العلم tapi apa? تجديد العلم. Jadi aku ora ngekek ilmu tapi apa? Memperbarui. Tapi memperbarui sangka rubuh. Nglaline ya tenanan ya. Bangun omah tapi sangka wis. Jadi mulane ulama itu penting, ulama itu sing pirsa. Mana yang harus ditakdirkan, mana yang harus tidak. إياك نعبد mesti ditakdir. قل يا محمد إياك نعبد. Iku tunggale aku ngomong mbek anak kula. Kula duwe anak jenenge Hasan, anak kula lanang jenenge Hasan. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Kan nggak mungkin aku dengan tahkim memberi hukum jenengan bapak kula ning anak kula. Wong anak kok tak arani bapak. Tapi aku ngelatih anakku. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Terus anak kula baleni jenengan bapak kula. Jadi Kang Ali misalnya ngomong ning murid, "Cung, aku iki gurumu." Terus muridé nirokno. Lah, tapi nak murid, "Kowe guru jenengan guru kula." Lho ya kan kacau. Ya kiai iku rondo, aku darani guru. Lha iku pentingnya, tapi wong maca tafsir itu nak ra wong alim sing menjiwa ya ora roh. ويقدر قبل قوله إياك نعبد قولوا. Maksudnya ويقدر lan den takdirno قبل قوله إياك نعبد apa قولوا lafat قولوا. قل إياك نعبد. Nak ngono bener, mergo Kanjeng Nabi dilatih terus Kanjeng Nabi baleni. Lah, baleni iku wis Kanjeng Nabi إياك نعبد. Tapi tetep iku kalamu wong sing nglatih. Allah. Dong ya. Awas nak keliru. Dong. Awas nak keliru. Mlebu neraka dhewe, aja ngejak aku nak keliru. Enak. Aku ora duwe niat mlebu neraka mbok jak. Pokoknya أنا عند ظن عبدي بي mantep, mantep. Ya jelas ya. Mulane kula nu yo bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir kok ora ana kitabe, terus piye? Wong sing wong mondok puluhan tahun ora mesti alim, kono ora tau mondok kok terus mengkaji tafsir piye? Kowe husnudzon ku haram, husnudzon gak meyakinkan, bingung kan. Kowe milih dia yo, husnudzon apa suudzon? Suudzon haram. Ayo milih dia. Husnudzon bodoh zaman akhir kok husnudzon. Ayo milih dia. Roh potongan wong ngono iku milih husnudzon apa suudzon? Ayo jawab, ngaco. Apa? Apa بينهما, ora ono hukum بينهما. Ayo milih di. Husnudzon apa suudzon? Wah, husnudzon gak meyakinkan. Ayo milih di, milih di. Wong milah, wong milah ora milah. Apa? Suudzon ya raimu kok ngono. Iki bakat suudzon. Oh, suudzon ya. Suudzon tapi dibahasakno ikhtiyat. Oh. Bahasa haluse suudzon niku. Jadi ana wong ngrayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek dibahasakno suudzon kan dosa. Lah, kok ora langsung investasi? Wah, ikhtiyat, hati-hati. Nah, yes, ngono ae. Bahasa haluse suudzon niku. Ono-ono. Tapi kalau pastikan, kulo niku syukur tenan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiatnya mbah kulo, Mbah Bah. Riyen Mbah Fatimah, mbah kulo kandung niku buanget hormati teng Kudus. Pokoknya keluarga beliau yang paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem. Ibu yang Kudus. Mulane kulo niku di daerah Lasem, di daerah Putih Kudus. Terus kulo di daerah Tuban. Jadi keluarga besar bapak niku yang di kampung Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim napa? Asmoro Kodi, hanya 2 kilo. Di situ rata-rata kalau mboten memastikan, rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Mulane kula yo rodok sekti, artinya rodok sekti iku mesti iku cara sanad iku harus bener. Kula ngaji teng Mbah Mun, sapa sing ora Mbah Mun. Dadi wis bener aja, cara lajur iku bener. Sing mulai masalah muridku iki. Ya tapi yo zaman akhir diapakno ben ku ben wis nggo rame-rame donya no. Pokoknya tak warai, aku wis duwe siap jawaban. Aku wis niru Sayyidina Ali كرم الله. Dadi sampeyan nak ketemu Pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya anggo madzhabe sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita-kita ini pernah dipimpin Abu Bakar, Umar, itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin, Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini-gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, iku anak buah apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin, anak buah kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar, Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak warai carane ngeles no. Jadi aku nak takoki, "Hak, kowe iku bener lah iya, pas Mbah Mun dadi kiai iku muridé kados kula. Pas kula dadi kiai." Wis terus nang dhewe dadi. Jadi aku wis duwe jawaban ngeles no. Ngeles kuwi endo kok politikus iki lho. Mulane Sidina Ali wis wong pinter tenan. Ya akhirnya sing takok kelakep. Wah, menawa ya wah asem takok barang ya. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu, beliau itu malah santai. Iya, zaman Abu Bakar stabil, mereka pas beliau mimpin, umatnya koyo aku. Maksudnya koyo aku wong apikan. Pas aku mimpin, umatnya koyo. Ya iku. Lah aku melarat ya ngono. Zaman mbahmu sugih, iku mergo buyut elek suwe. Anak pas kediman ke melarat ya wis akhirnya karek terusno. Utawa turunan ke-8. Donyane buyutku iku pitung turunan gak entek. Lah kok melarat, aku turunan ke-8. Pas entek wong turun. Mbah-mbahku ngalim. Lah kok bodoh? Biasa turunan ke-8. Tapi teng mriki turunan ke-8 sing alim tesih kuwatah. Gus Koyum, Mbah Sahal iku sak dhuwure. Nggih to, pondok niki kan mulai misalnya mbok hitung. Kula, Ibu, Mbah, Mbah Sofia, Mbah Hafsah, Mbah Maksum, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Kula pun ke-8. Aman ya, Sek. Kata mitos itu bisa dilawan. Oh, dzurriyatam ba'duha napa? Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turunan ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Said apa Fakih Muqaddam sama Kanjeng Nabi pun kathah aman apa? Aman. Jadi mitos itu bisa dilawan, apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing telu wis tuntas akeh. Mbah Alim putune bodho akeh. Wah iku malah parah meneh ora nganti putus. Nak sugih malah akeh meneh, mbah sugih putune melarat. Mergo donyane dintekno bapake wae. Ya luwih akeh meneh. Pokoke kula suwun ngaji niki rileks, tapi kula suwun sanad itu dijaga. Napa sanad itu? Kula nu setengah apal mbek kitab Said Alawi, saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir, khulasah, karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain faham saya hafal Quran sehingga sering diminta meneruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya pelajari. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu Kang Ali, Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang. SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau dijak nyarain apa? At-Taisir fi ilmi tafsir terus jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern banyak, termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kapundhut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus apa Faidul Barokatnya Mbah Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir di dalam qiraah apa? Sab'a. Sekarang itu Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraish Shihab, ada Gus Yofur. Jadi Indonesia itu luar biasa. Angger ngerusak yo mulai kowe wis tak jamin. Iku mbok arani ngamuk yo ngamuk, ora yo ora, pokoke ngomong wae. Kena tersinggung berarti cah wedok, tersinggungan berarti. Dielingno kok tersinggung cah wedok. Karena kita secara sanad gak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sapa sing ora Senawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al Azhar ya, Pak Quraish Shihab, Gus Ghafur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu-dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustadz Ikhya, ya seputar orang Indonesia. Mulane iki masalah PR bagi generasi ini sampean. Kita harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali mau. Maksudnya mau meniru sinten? Sayyidina. Wis tak dokumen jawaban niku. Nggo siap-siap dadi sampean aku nak gagal dadi kiai wis di jawaban niku dadi. Ya muga-muga ora gagal. Tapi yang jelas kalau pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu seneng. Dulu saya itu ya tak rapati tak perhatikan kok ada ويقدر قبل قوله تعالى إياك نعبد قوله. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Bareng tak angen-angen iya, إياك نعبد makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikan iku nek Kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora diarani ngendikane Allah, wong wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane Kanjeng Nabi kan maknanya jadi kacau kan? Karena mesti maknanya piye? Kepadamu aku menyembah. Akhirnya mufasir pinter ya mau. Sebelum إياك نعبد ditakdirkan kata قولوا. Berarti Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwarahi قل يا محمد إياك نعبد. Kan terus bener terus. Ya wes, berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah, ketika إياك نعبد ya Allah darani kita, ya kita pelafat kalimat itu. Lho ya toh. Ketika kita sholat إياك نعبد, pelafat kalimat itu ya kita. Kita kepada, meskipun asal usul itu tentu kalamu. Paham ya? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah terus maknane ini piye dul-dul, paham? Dong ya. Lah masa Allah ngendikan ngene ning kowe? اهدنا الصراط, aku dudono dalan ya. Piye terus, bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho, Cung, kowe nak donga tak warai ihdinas, terus kowe nirokno. Ya dong ya, clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah. Deni wong, sok kowe medeni wong. Kok terangno bolan baleni wis. Mulane ngaji tenanan. Aja gedhekno sowan ora tau ngaji, aneh-aneh wong Jawa. Senengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jaluki donga, ngene dukun ora jadi. Soale kewabene hadis-hadis nek ana wong alim kon nekani مجلس العلم، جالس العلماء أي في حلق ذكرهم, ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan, ya sakit, mak eman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa ndak? Iya, masa sowan dokter saja, "Ah, Dok, ngopi, Dok." Ini ora profesional loh. Kowe sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim, kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah, wong alim tepan kaya aku, keliru bojomu minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama, iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono? Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat, goblok bojomu iku. Gak baca fenomena. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, jadi iku keliru ya bojomu. Karuan ngono kok dipertahanno. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, maka tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi nggak tahu sama sekali madhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas madhabnya Mbah Mun itu apa? Nggak bisa nerangkan. Ternyata nggak pernah ngaji. Jadi misalnya ahadan ke situ nunggu, kok sowan jam ini ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi tidak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Ghofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang nggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji ahadan. Tak takok yo fasih. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Nah, kalau kenangannya sowan, kadang Mbah Mun tamu banyak, kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia, mau paham apa coba? Nah, ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita, ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya ya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya, setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku wong jelas aliranku tadi tak elingno. Coba terangkan khas madhabnya Mbah Mun, ndak tahu. Ya karena kenangannya. Sowan. Sowan itu kan kecenderungan, oh, ngendikan basa-basi itu. King pundi, jam pinten saking dalem, kan kecenderungan. Yes. Ya, misalnya kowe sowan aku, misalnya Hamdani sowan, piye waras? Aku takok, aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah jek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho, bojomu jek iki rung bojo ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan, pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji, pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang ya, tapi kalau sowan ya, tapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah, lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hi. Lah, pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah. Lha, apa-apaan. Lah, adat seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan. Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain itu, wah, sudah mungkin 50 tahun, mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya itu per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya tiga ayat. Kalau tiga ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong ra pati pinter lah paham, gitu maksud saya. Paham ya? Lha iku bayangno misalnya ana wong awam ngaji setahun tuh mesti banyak ilmu yang tidak dapat. Karena tadi kalau tiga ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Iku bayangno wong paling goblok. Pemenang nak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji jagongan. Apa ya, sowan Mbah Mun ngenteni bar ngaji. Jadi lucu kan? Nah, adat seperti ini enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu eman, apa? Eman. Banyak orang alim yang Kiai Saroni juga ngajar terbuka di Masjid Menara itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya situ aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke okay lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan kiai untuk Sawal ya masih normal lah ya. Ya, kalau di luar Sawal mau sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macem-macem, ngaji wis. Sowan nak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantas, jam etis kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di kulon itu justru membantu karena kasihan, saya tadi pernah punya pengalaman yang sanggup itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak takoki punya kenangan apa tentang madhabnya Mbah Mun, gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam 25 tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu. Artinya kira-kira per tiga ayat, empat ayat diterangkan dalam waktu 1,5 jam. Itu betapa detailnya ya, kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu wong sing paling ra latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu sakhiyan, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan, wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo dhe kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah, urung ngamal. Paling gak kayak mulai ku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Hari kedua medit neh lah, rapopo. Pokoknya pas bar ngaji dino Ahad ijek anget iku lomo. Engko Senin lali, medit lah, rapopo. Engko Ahad neh ngaji eling meneh, lomo meneh. Kan lumayan maksudnya iku timbang wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif ya. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan, nyuwun sewu Mbah Mun tamunya banyak, sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu, coba kenangannya apa coba? Mau nyemak dawuhe yai ngendikan London sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu ndak denger, ya kan? Ya akhirnya kegiatannya ya ngentekno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan sing ngono kejadiane. Nah, bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan nggak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok teng nggene Nashaihul Ibad. يحضرون مجالس العلماء أي في حلق الذكر. في مجلس الحلال والحرام. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Imam Ibnu Hajar Al Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari Arasy, datang ke bumi karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu. Allah, هذا جبريل. Itu Jibril datang untuk ليعلمكم دينكم, untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu Jibril datang terus tanya, "يا محمد أخبرني ما الإيمان، أخبرني ما الإسلام." Terus terang. Artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin, iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ana ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi, "Piye kabare? Piye kabare?" Terus Nabi muni, "Wah, صباح الخير ya, alhamdulillah." Ora ana dol-dol hadis ngene iku ora ono. Iki aneh-aneh. Nak ana ya maudhu yakin. Wah, aneh-aneh sak rohku ya angger Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya misalnya kula sowan Hamdani sebuti Gus sehat. Gak sehat gak metu kowe ya. Terus aku takok, "Lha piye sehat?" "Lah mboten sehat ora dugi mriki." Malah ra karu-karuan. Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula bayangno, kula niku wis keceluk wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juara. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah, saya masih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti, "Piye hak kitabku?" Sebab woco, terus ya, tiap ketemu mesti tanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoi urip piye, kehidupan, gak tahu. Mboten ya mboten nate tanglet. Takok bojo kula ya ora nate, kula ya ora tau bakas. Pokoknya tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa. Karena tadi eman itu, apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu في حلق الذكر. ومعنى الذكر هنا مجلس الحلال والحرام. Masyhur. Jadi ora dalam konteks ulama zikir itu nyuwun sewu mboten wiridan, mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang thoriqoh, ini zikir itu ya zikir, istighosah lah gitu. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya itu Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu contoh. وهذا ذكر مبارك أنزلناه. Maknanya apa? Quran. إنا نحن نزلنا الذكر. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Yaiku ning ayat ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام mesti لتفتروا على الله الكذب. Kowe jo geman mulang halal haram nak kowe ra alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nak kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti لتفتروا على الله الكذب. Pasti kamu gawe gawe. Nah, saiki ora. Kiai pas ngaji ku sithik, pas pisowanan akeh. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Lah cara kiai ini aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai mbok jak rembukan iku piye? Mbok yo mikir. Sing utang iso mbok aku takok. Sing utang ya lho. Lah iya terus kiai mbok jak. Sepundi ya kok utang kula kadang. Lah kadang nek kiai apian ya bebo mikir wis melok prihatin. Asline ya mantel ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula lho cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake. Sakniki tesih wonten tiyang alim kathah lah, sing enom nggih kathah wonten Gus Ghofur, Gus Qoyyum banyak lah Gus banyak lah. Ada Gus Naji, ada di sini juga banyak lah keluargane Mbak Arwani, Ki Saroni banyak lah. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang sowan. Misalnya sak jam nerangno Ihya, wis kira paham lah, sepotongan ra paham lah. Kan tetap ada kalimat sing nemplek. Misalnya Imam Ghazali ngendikan dunia itu مزرعة الآخرة, dunia itu tanaman akhirat. Wis sithik lah ke nanam terus eling was. Nanam kairut lah telo lah sing penting duwe tanah. Tanam. Wes ora iso salat sewengi sing 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin, minimal nak turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso, minimal ape turu ku wudu. Gawe iling-ilingan. Saya itu belum pernah turu gak wudu. Mulai teng pondok nganti saniki. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah, keren. Memang Nabi nase ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata, nak ditakdir mati mata alal fitrah. Jadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat, malah nak ape turu. Ya kan, wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 iku bar salat apa ape turu? Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh, apa, ngeluh tangane niku ngapal mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu, tapi diwarai napa? Wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nak sampean kasyaf, kasyaf itu parek Pangeran. Iku mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula, anak-anak kula paling wedi nek ambek kula pas sampai turu. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" "Apa itu, ya Rasulullah?" "Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madhaji'akuma." Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur, baca ini, baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara ula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe, cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal lah pas turu ya kok do krungu. Ya. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah, di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa, apalku ora krono sering tak apal mboten. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' faliqal habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injili wal qur'an, a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha, antal awwalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Niku kula apa? Anggere turu tak waca. Karena tak anggap, Gusti, kula turu lah, wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula, kula ya ora mungkin jaga terus. Kula wae turu nggih turu, sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula, semua yang jaga jenengan. Makanya Nabi itu kan, bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Nak dongamu kan mau roh bismika Allahumma ahya bismika. Iku donga ape ngaji, ora donga ape turu. Mulane ana kiai, "Ayo roh dongane ngaji." "Napa, Pak Yai?" "Bismika Allahumma ahya bismika wa." Lha niku donga ape turu. Lah ya kena ngaji turu. Jadi ana kiai ku saking mangkel ya. Mergo anggere santri ngaji ku turu. Dadi pas sampe ngaji pun ngertos dongane ngaji. "Dereng, Yai," terus diwari bismika Allahumma ahya. Terus ana muridnya sing nyeletuk. "Yai, niku donga turu." "Lah ya kena ngaji ya turu." Ya ini saking mangkel ya. Ya saiki ya mbok aku mbok arani mbok bid'ah mbok ora, pokoke tak warai. Dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu ada dongane. Wa ftah lana futuhal arifin. Ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu. Allahumma bika, wah, sampai terus bika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Alja'tu dzahri la malja wa la manja minka illa ilaik. Terus banyak dengan. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare apa? In mutta, umumnya kiai ini maca mutta apa mitta? Pokoke ana sing maca mutta, ana sing maca apa? Mitta. Kan teng Quran dua kali. Wala in qutiltum au muttum. Tapi sebagian ayat afa im mitta fahumul khalidun. Jadi mat ya, ana afa im mitta, ada yang mutta. Mergo ning Quran apa? Wala im muttum au qutiltum. Tapi ana ayat. أفإن مت. Dadi malane macane oleh dua kali apa? مت atau apa? مت. فإن مت مت على الفطرة. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, مت على الفطرة. Ya mesti ini kan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudhu terus baca doa-doa ini. Kayak apa Rasulullah SAW? Lah misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudhu. Wudhu ora kudu sempurna, orang wudhu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudhu napa? Salat. Pokoke wudhu go iling-ilingan suci terus. Ya mau terus donga. Jadi kula niku nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Ini ku sarawil, celana. Ya celana tidur napa piyama. Kula niku di celana niku saking seneng kula celana itu, kula teng Madinah gitu tumbas kathah celana piyama tidur itu. Pas istri kula haji nggih kula titipi. Mergo حب إبراهيم, celana iku pakaian kesayangannya Nabi sinten? Ibrahim. Dan dhisik Nabi niku nak mara masjid mesti suweping celana. Mergo ya mau turu terus iku ndangak dadi iku. Nah, malane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu iku celana aja sampai يفضي فرجه إلى السماء." Saake malaikat langit ape delok padha roh iku. Ora usah diterangno iku. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis يفضي فرجه. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamali santri. Pas ngontrol. Ora usah mbok terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel napa? Sarawil napa? Celana. Mulane celana diarani حب إبراهيم, pakaian kesayangannya Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad sekaruan أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Mulane kiai-kiai kuno iku sampean roh kan kiai-kiai kuno khase piye, wis sarungan lah celananan. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia, iku celana resmi, celana piyaman. Kula nu ndek kathah. Iku guling-gilingan karena tadi paling ndak terus keeling nganggo celana, celana piyaman niat على ملة napa? Ibrahim. Lah nek kowe turu ngono iku فإن مت مت على الفطرة atau فإن مت مت على الفطرة. Lah ya iki contoh, misalnya kayak ngaji kebetulan Mbah Mun nerangno ngono kan ya lumayan. Misalnya kayak hadise rapal nirokno bahasa Arab rapal, tapi kan maknane apal. Pokoknya mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Wis nganggo celana sing mbok macul turu. Wis kan. Ya tapi nak kowe sowan, ya tadi gambaranku kebetulan yang tidak ngendikan tidak Anda, apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Coba? Kadang ya ono sing bantah, tapi delok wong alim tok ibadah, tapi ya ora terus ngono iku kelakuane kurang ngono iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Ya mareni yo adat-adat ngono iku mareni. Ora kok perkara kula tok. Nah aku sekaruan dari awal tak umumno. Jujur. Dong ya.